selamat lama masih terdengar. Thank you.
Pamirsa sedaya ing waktos puniki matur uning kula srencang warga Tarling National Group sengaja badhe anghibur dumateng panjenengan sedaya. Terutama-tama dumateng para sesepuh ingkang masih gandrung dumateng suguhan-suguhan dermayon asli. Sinten sing badhe nyugaken suguhan-suguhan irama dermayon asli waktos puniki? Mangga kula suguhaken dumateng Nyi Inah Carmina. Mangga kula tur wilujeng kepanggih sinareng para pemirsa sedaya. Ayo maju bocah. Thank you.
Bicara merasa malu, apa
dinginan. Kalong cilik sinapa gedang sumedut rasa ning ati. Kubur ing tengah sawah pengen ketumbun pai, pengen ketumbun pai. Oh.
kaning pinggir kali coba tepat. In sira lagi apa? Kula lagi pusing, Kang Mamat. Pusing. Kura dewe Kang Mamat, kula kan dewe kan. Maka bature bilang kula lagi dewe kan dari pusing baik. Oh. Mulane wong urip aja sok saken pusing. Pengen beli seneng. Iya pengen Kang Mamat. Lamun ina pengen seneng, pengen bunga-bunga. Sekin mangkat pesir karo Kang Mamat ning Bandung yuk. Ning Bandung. Ning Bandung kulae ora bisa ngomong Sunda ya Kang Mamat. Belajar setitik-titik kudu belajar. Ayo mangkat kulae belajar Kang Mamat. Bandungnya masih pusing. Ning Bandung kok lek gender ngomongane Kang Mamat. Dadi pengene mendi maneh iki. Lah pengen pesir ning Jogja. Wis Solo ta Kang Mamat? Oh, dadi sira pengen muru ning Solo. Pengen muru pengalaman. Ayo, tak turuti masa wuruna. Pokoke aja wadir. Sirawis ora betah, ayo pada balik bae. Ning Dermayu, ning larangan ya. Ning Dermayu. Iya. Buala gadis sadaya. Bang, abang melipir gunung. Nengina, kalau metu ora gedengan. Kelingan kenang sayangi, kelingan kenang bela, kelingan kenang bela. Sari ini, mama puru Bojong Sari.